Gini ngeten. Pernah nggak jenengan misal mikir utawa takon aina robbi, Gusti niku teng pundi iki? Pernah takon ngono enggak? Pernah ya? Jawabane ning ndi? Jawabane takona mbari sing ngongkon takon kuwen. Paham nggak? Takona kelawan atau marang sing ngongkon sampean takon mengkonon ku siapa? Lamun jenengan bisa nemokna sapa sing ngangkon Gusti Allah ki ning ndi to? Sing ngobahke ngongkon takon ini sapa? Sing iso jawab ya kuwi. Akhirnya jawabane jenengan bisa temukan di dalam dirimu sendiri. Gusti Allah neng ndi yo? Lah sing ngongkon takon mengkonon ku sapa? Nek sing takon lambi jawabane ning lambi. Nek sing takon sampean meneng rasane karo mikir. Aku ki di Gusti Allah tapi di Gusti Allah. Aku nyembah Allah tapi di sing tak sembah. Aku ngibadah Allah tapi sing ditang ibadahi. Jenengan kok digerakke atine ngene takon mengkonon. Jawabane takona marang sing ngobahne ngono ki sapa? Kok sampean bisa nemoke sing ngobahke takon Gusti Allah neng ndi? Nah, sing jawab kuwi mau. Sing ngobahke perak rasane jenengan takon Gusti Allah neng ndi? Lah sing jawab kuwi. Paham? Saged? Nah. Niki nggih. Zikirhu niki dadi zikire anfas pujine ilallah pekumpulaning rasa kabeh. Paham? Asyhadu sejatining rasa anla kamulyaning rasa ilallah pekumpulaning rasa kabeh. Jadi nek kula jenengan pas nglakoni zikir suluk mendel kendel bliobah niki uculana nih buang jero anak kaos buang, anak kulit buang, dagingnya buang, balungnya buang, sumsume aja gatekna badan wadap. Nggih. Tapi gatekna pentelengana awasana sing mlebu metu. Dibarengi kelawan dzikir Allah. Manjing nafas metu nafas Allah. Niku jenengan lamun saged mendel termasuk kula nggih wis beli ngrasakna sing dipai klambi kok saged ngrasake pisahe raga kelawan nyawa. Masya Allah tenan. Loh, piye iki? Piye iki? Ora usah piye-piye. Malah wedi. Nyerantal wae rumet ya kula. Mendel meneng itu tapi mlebu metune jalan. Teori ini wis dikandakna. Kerasa manjing tapi ora ono suarae. Ora nyenggol tapi kerasa mlebu. Krungu. Nah, niku tutna tiburi sampai tekangan di mentoke ambekane sampean. Wah, kalau mboten saged mentok napa? Keganjelan sega.
Ya bener, sega nyeseki iga. Nek jenengan saged nemokke mentoke nafas, ngendi mentok pole ning ndi? Niku sing diarani Sidratul Muntaha. Sidratul Muntaha iku mentoke nafas. Jare Gusti Rasulullah nalikane Isra Mi'raj ketemu Allah ning Sidratul, lah ya wis. Paham? Kanjeng Nabi ketemu Allah ning Sidratul Muntaha. Kula jenengan Sidratul Muntaha mentoke nafas. Lah nek nafas kok mentok, kula jenengan yo saged ketemu Gusti Allah dhewe, ketemu pangerane dhewe. Saged. Lah niku sebabnya apa? Sebabnya sing dirasakna jerone dzikirhu ana huruf. Bareni neh sing diperintah muni sinten? Muhammad. Saged tampi to? Sing merintah muni Allah. Perintah munine hu Allah. Muhammad munia. Kanda aja meneng bae Muhammad. Kanda pripun Gusti? Muni pripun Gusti? Muni hu Allah. Lamun kula jan kok kendel mendel meneng kok jalan. Nah, sing muni mau siapa? Muhammad. Sing diperintah muni siapa? Muhammad. Muhammad niku Rasulullah. Muhammad niku abduhu wa rasuluh. Muhammad niku abduhu kawulane Allah, rasane saged tampi mboten? Mosok ora cetha ore. Nggih. Baleni neh. Sing manjing karo sing metu siji. Sing manjing ya sing metu ya sing manjing. Mung bedane lamun manjing hu, lamun metu Allah. Mangane karena sing manjing bari sing metu niku pada mawon. Diwale ya oleh kan, bolak-balik krungu ngaji manjing Allah metuhu ya kena. Manjing Allah metu Allah ya kena. Manjing hu metuhu ya kena. Tapi nek sing pas karo dawuh Quran hu Allah muni ya Muhammad, muni pripun Gusti? Muni hu Allah. Hu Allah kuwi ahadun. Kul hu Allah ahadun. Jelas mboten? Hu Allah niku ahadun nyawiji. Nek wahid siji, nek ahadun nyawiji. Dadi manunggaling kawula Gusti iki ngono kuwi. Muhammadan abduhu wa rasuluh. Nah, niku nek metu bakal dadi wujud, wujude pada karo sing mujudke niki. Jelas to? Wujude pada karo sing ngetokna niki. Saged niku nuduhke nek zahir batin tenan. Allah iku zahir. Lah zahire ngene batine yo ngene. Jabane mengkenen, jerone ya mengkenen. Saged ayo digoleki dhewe, dipadosi dhewe, dilakoni dhewe, diamalke dhewe. Aja jare belajar nggih. Suwe nek cepet wah
Alif Allah kan nur cahya. Jelas nih? Metu saking wah gara-gara lali baleni neh. Terus neh ingkang aran badan ati. Apa to? Ingkang aran ati lali. Iman. Ingkang aran iman nyawa. Ingkang aran nyawa cahya. Ingkang aran cahya iku urip. Ingkang aran urip Allah. Ingkang aran Allah zat. Ingkang aran zat betul. Balene alif Allah kan ngadeg. Nur cah. Lah nur niku napa, Bu? Terakhir wingi ngaji ning Al-Ikhlas. Nur niku maknane wujud. Dudu nur padang, mboten. Sing dimaksud nur nek un ahli hakikat niku nur iki maknane wujud. Kebalikane Adam. Saged? Berarti nek nur cahya, apa sing diarani cahya? Urip. Lah nek sing disebut cahya ki urip, nur cahya berarti nure urip. Bener mboten? Nur cahya nure urip. Niku metu saking Allah. Dadi nure urip niku metu saking sing diarani urip iku Allah, sing diarani Allah niku zat. Sing diarani zat niku sir niku al insanu sirri wa ana. Paham kan? Nur cahya berarti nure urip. Niki urip tuh duwe nur. Sapa ngendi bareni neh. Ana sire ana papat. Bumi, geni, banyu, angin. Papat. Nggih. Banyune ana papat. Mani, madi, wadi, manike. Papat tambah papat 8. Nafsune ana papat. Alwamah, amarah, sufia, rolas. Jelas? Angine ana papat. Nafas, anfas, tanafas, nafus. Pira? 16. Atine ana papat. Sanubari, manawi, siri, fuad. Pira? 20. Nyawane ana papat. Jasmani, rohmani, robbani, idobi. Pira? 24. Nggih. La ilaha illallah rolas. Muhammad Rasulullah rolas. Menungsa dadi menungsa 24. La ilaha illallah 12 huruf badan batin. Muhammad Rasulullah 12 huruf badan lahir. Rolas tambah rolas 24. Menungsa dadi menungsa bahane
24 perkara sedina wengi niki dadi napa nyembah? Dadi napa nyembah? Makane ngapunten kula jenengan ora dikongkon gelati sebab Gusti Allah ora tau ilang. Mari mau senane musafir ning dalan enggak? Kemana Pak? Musafir Wali Songo dalam rangka apa? Goleti Gusti Allah. Loh, Gusti Allah tiku apa pernah hilang? Nah, ya kan? Ngono tadi pertanyaan nih. Nek digelati lamun ora ilang ya kesingsal. Gusti Allah nomor pira kesingsal karo ilangku. Kita tidak disuruh mendekat karena Allah sudah dekat. Tapi setiap Jumat juru khotib mari kita mendekatkan diri kepada ya karena kita pernah sing adoh menungsane apa Allah menusai Allah ora pernah adoh. Allah wis nyetempel zate ning menungso ini korib wa huwa ma aku innani ma'akuma aku bareng sampean kabeh aku cedak aku parek luwih parek timbangne otot sing nempel ning saged mboten niki karepe saged tampi paham nggih